entek. Nyanyi apik basa ngomong kok deledek. Ya lagune keteken. Lho, tapi penghayatanmu luar biasa lho, Nduk. Lagune anu, Mas. Memang nadanya piye ta kuwi? Kuwi nadane pantes digawe wong arep. Lho. Lah berarti wong arep kudu nyanyi kuwi sik. Heeh. Walah ono ya kesuwen iki ndang nyemplung ora kok dadak leren nyanyi sik. Kuwi jenenge kabeh Apa? wong. Yo ngalah, tambah aja lho sampean nganggo coklat ngene iki jan. Iya, ini tuh requestnya dari tuan rumah.